ayo bucah dina iki ora usah ndadak tijo-tijo. Nek wanter sabane anak Prabu Duryudana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipun mingi-mingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengantika Bapak Durna. Purba wasesa kula borongaken dhateng jengantika Bapak ing saka lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yang kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku gunake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu gunake cara sing nalisir saka anggere-anggere kautaman. Yen perlu, karang kadempol kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Sang kancing langit klap-klap katon lir kincang ing aris perisang mawe kandrung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina karang kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak. Ning iki ngembet keselamataning kawula sak karang kadempel. Kawula sak karang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budhal ning negara Ngastina. Mengko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna ini ngomong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wong is. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek me ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong-wong ngrasani rusak ing karang kadempel. Sakaremu, sakaremu nek kowe dikandani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan. Romo Sidem Awi Gena Mastu Silat Meriwang Jagat Karono Siran Tondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawung Rang Lopis Temas Tantun Lambai Budo Jinantur Tutur Katilo Tulo Tulat Melap Deng Baratio Binur Sito Ngopama Penamis Koro Karono Gitu Miyum Jaman Purwo Binar Tita Meng Lalunto Mangko Tekap Awasana Minggu Bito Tanbun Renggeng Pralambang Matumbo Tumbo Marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo bolakan ing undoni narik rututing doso
Dengan gunung musuh saya ini rasa ya karaos. Kulat cari rohang rosawani, rohing diri, rosa rumongsong romangsani, lir jalmo ilu koco. Cari bebas renakut caing cari tulo pecebus gemelar, jeruning pagliran. Ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo. Suryo condron darum yang kartiko, pinurbo kutra tinggawoso. Sarira trihangi teri-teri bawono perwa tekeng duksino gilir kemandi. Teman dati petanganing dino, sasi, warsi, windu kang sarto abad. Dadukulan tangkar temangkar kusir rambun kaya jawa pating kerembia. Dadyo padangin ngutuk-tukutu alang atogo burun wonom yang burun tuyo. Dadyo beranaan tanpa wicalan. Padang terawangan nari sanggibang rawi ingin ngarsa merbawani jagat. Mungguing jagat witan duk mungup-mungup. Mungguing hangrani bukir abang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilato bumi. Soyo dangu, soyo dangu. Sumunusan kumangarko. Katon semua belak kenan giring abang ismu jenar. Kaper bawa wasun hari sanggi bang basonto. Tanam dulu katon ijo. Royo-royo hamangku gunung. Ingin biru moyo-moyo. Pucuing gunung ini melan gendanu kasir ring prabancono. Lenggat, lenggut. Nganti kaya gunung makuto mego tanpa tahu setangguh selain kalau dasi dan rarsang upaya buku ngarap-ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somoro wangi sangi warko soyo dangu soyo inggil. Katon senari jagat us katon melok dunungin kebat papat lor kidul ketetan kulon. Senari jagat kang sama rebut biodo, rebut tejo, rebut kekuung. Parandiri tatan oning kemadani, kekuunging paduku haning karangka dembel. Yang kelambe sireng. Penopo minasan paduku haning karangka dembel, karono yang meriku bumi subur. Ingin saged nemuhaken tanam tubuh, wohan polo kesimpar. Polo kependem, polo gumantung. Dadi rejo harjane mrut jewit saking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila nastan klampi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampi ingkang kula sipun cemeng. Najaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang keladuk sepuh, gebya gedhe linabur kamping, cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenge wisma katingal kumalebet sang Dwi Warna abrit petak gendira pusaka bangsa ngamarta. Lah sinentu wawengkeng katemben lelenggan Cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel. Ya pamonging para Pandhawa inggih panakawan ing Madukara. Nama Kyai Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saron Sari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta. Wong Bugo Sampir, Bujo Gati, inggih Kiai Ismoyo. Semar tegesi datang kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka, Nayaulat Antaka tegesi pati. Yang menuju petengah tinulati lurah Semar, Yayah Wulan Dadari. Bodro Naya, Bodro Rembulan, Nayaulat Saron Sari. Sak pari polai tan sak neng semake, ora saru malah sari. Duda Manangunung wujude kene Yantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mung kok opek yen wadon kok rerawisan Jurudya Punta Prasanta tegese sesat pamonging satru ing nganggaya kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang Toko Broto Sabar Drono lila lan legawa wong Bugo Sampir tegese jalma kang wis kali saking panggoda pangrencana dadan kengguh dening kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair tulsing batin Bujo Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya diinguni saking ismuning cahya weninging gesang Kidulah Semar nenggaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolahake
Sahira tringking dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santo solire tansah teguh ing penggalih dacan mangrutingal adhedhasar kandeling kapitayan marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wicaksana lire pepono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener. Prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolae amung sak madya. Witing loka mung sak glugune dadan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang dinaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya pramila dadan loka lampun kula ora semar nadyan derajate ngaceplik menang snebut sang pamong agung sinuyudan diring kawula sak duka karang kadempel Turta jinaket dening Sri Naranata awit sanging pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire murup mbun-mbunane danan kenging pidak wayangane nalika Sumana Dalenggan madyaning Bali Wisma kedadak rawipun satring pinggul Raden Gatotkaca dadya guralan kali kula ranaya taka sigra purwane pangandikan kenging dereng kababaring lisan
sretenan ning pase waka maneka warna Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Aum Ono Para prabanya kang su era kenyaring teja lelewa sisiring adit pung wimbo kekandam re mi ingin katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas
blegegek gugek sadulita mel mel bersesat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan Mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gathutkaca. Agus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinanggih ing kawidadan ning sami kula prabaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Gathutkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan nono. Nun nggih, sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kuya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Pono kawan Petruk tak tumpuk pangestuku tampan nono. Nun nggih. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Pono kawan Bagong tak tumpuk. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kula wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sasandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kulaturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar. Panjen kepara nyata, sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gathutkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan peranatan Praja Ngamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma? Lan Gathutkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka, mure enggal ndak aturi paring dawuh. Mengko aku ing bakal matur mersani Kanjeng Prabu Darmakusuma, Siwa Semar, Siwa Badranaya. Hendra ingkang muswita rum. Silireng samirana mre oh sekar gadung ngas kandanyo oh.
Maweh raras renaning driya kugak sak dulito mel mel matur nuwun ngeten dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta Sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha mingrel kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengguno siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kali wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar garbi panjaluk mboten ndara luwe-luwe kok gegayuhan sing ajeng kula gayuh niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budi daya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudi dayaning Semar ya tetep kula ajeng budi daya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro. Mengguno siwa Semar nggih. Mula
sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki. Supados Ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa. Mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Jiwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar saguh lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune ning Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku mungguh ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangkene yen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh, akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis, kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas bukito linuting kidung katurung hamomong samamang mangon manah ayu ayu ana tanah kolong. Ayono tanakolong akolong mamatukoro sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun kini ora Nayantaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing karang kadempel ingkang samya midhangetaken sabdaning kula ora Nayantaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan sore dudu saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat nerpepeh nerpepeh pindha soto metarangan lampahing sang wanara. Titiyone gandayane trisanya trisanya purnama sasi kilar-kilaran nang pengalatar Oh
Cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng hawito den ceng den cengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula. Aku ki takon wangsul ana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe ki Anoman? Mboten lepat kula ing abdipun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe ki kok dinai umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggi kilurah ugi nak manggiyo kawit dadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng Anoman iki lho wah Anoman wis slamet man pangestunipun kilurah nala gareng iki lujeng bekti kula kunjuk kilurah waduh kaya awet urip kowe inggih untumu ya isih komplit. Iye pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih, Kilurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten, Kilurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iye mestinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan.
Selamat man. Kilura Petruk menika. Heeh. Wilujeng kilura bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tanpa nono. Nuli sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang kilura Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Selamat nyok. Nyok, wonten dawuh. Selamat to, Weh. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundangnya orang gelem rasa dadi munyuk gugat karo sing kuwasa mboten iki lurah kula terima. Nah ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu iki apa anane tak undang nyuk ya kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Selamat pangestunipun kula Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk tak tampa ora nggo kanca rombongan mboten namung piyambak mawon kula Bagong. Wis do mati ya sampun. Munyo sing raine wedhus wae. Kapi mendo. Ha ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo. Kapi sarobo menika ugi pejah. Munyo sing butute dawa banget kae. Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten kira-kira. Ayo wis ketoto-toto mati. Lho. Kondur kontoto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Kira-kira. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening kepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negari Pancawati penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadahi karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjo atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sak pengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun kula rasemah sampun dangu anggen kula kekalangan maloyo ngideri jagat upaya wonten pun didunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun kula Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun mriksa dhateng Sang Hyang Para Kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang samenyebataken bilih kula Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel kula Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi keparenge nggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Badranaya. Ah. Ya. Tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Mergo rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya. Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku, mekaten iki lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati senggono. Kocap kacarito nalika semanten dereng purnasami Balacana
kasaru praptaning utusan saking negaring Stina nenggih Sang Topo Begawan Durna ingkang wonten minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat Anoman malumpat sampun prapteng witing witing naga sari kurang ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jerdul lagi wae Anoman durung rampung gonku nampa ature senggono penemban winanto ing suka basuki rawuhipun penemban gandak blekuduk suwaru gembel sumarante sumarante awelah iya Semar slamet tek aku ning sambikala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nara gareng tak tampa pangestu tampanana nun inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana nun inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pengestu neng Begawan Durna tampanana ya Bagong nuni nggih sangat anggen kami dadosaken jimat paripe dipun sekecaken penemban wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel penemban enten menapa sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ning Karang Kadempel iki ngene ya Semar cekak aos bloko suta ora usah dadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki nggih niku langkung prayogi sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana satemah negara Ngastina saka kondang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeni anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel. Ingkang wigati, dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwa rekoso, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah diwai. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang.
Sarta Prabeya ngabe bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi suwijining titah, mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan karang kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar iki wong kondang kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono. Omahmu kaya mengene iki dimbrukke, dimbrukke. Gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sago nyukupi. Sago menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan, emas kok dinggo jarikan, apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tengen karang kadempel kene. Ayo Mir, mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat ya. Kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul. Apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa mun muni? Ya muni wae. Plak-plek-plak-plek. Aku nek plak-plek-plak-plek ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Mengkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candolo. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala alaning wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrapaku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake ngene tumindak angkara Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen tokoh tekan negara Ngastina. Mula Kang Sangga kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ning ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu didiret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi
utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah ndadak tijo-tijo. Nek wanter sabane anak Prabu Duryudana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipun mingi-mingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengantika Bapak Durna. Purba wasesa kula borongaken dhateng jengantika Bapak ing saka lima. Ah, tegese aku wis menang murba kelawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku gunake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu gunake cara sing nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Yen perlu, garang kadempol kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Badranaya. Sang kancing langit klap-klap katon lir kinsang ing aris perisang mawe kang durung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina parang kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak. Ning iki ngembet keselamataning kawula sakarang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna ini ngomong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wong is. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek meng ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusak ing karang kadempel. Sakaremu, sakaremu nek kowe dikandani ora gugu sakaremu. Kala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basan ana iki ra urung ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omong-omong sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabaya ning negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sakarang kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuring lelakon samangsa-mangsa katoke suwek kentange metu. Oh. Piye, Truk? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndiroso kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis
adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilek kuwi disili, nek ora diwangsuli ora disili, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki neraka. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku gone bayang-bayang marang Semar Badrana ya? Mesthi bakal tak katut kedosane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi mapalangi Durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude oh, wis tok tok. Berarti iki masalahe ora harus Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampean ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pemalang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Loh aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka saka ngendi, Pak? Mbok. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbok. Oh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka petenge Simbok. Simbok sapa? Mbok. Bagongnya karo sapa sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane dan medeni truk dewa mudun aku ora wedi tadi sampean ora sanggleleng apa rumah samu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak medeni awakmu. Ayo nek pancen kowe wani karo Begawan Durna nanti papa dewa neter kanthi kayan aku manut metu jaba piye metu jaba kowe tenan yakin metu jaba ora ketun. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Oh. Hei. Apa e? Aku ora melu. Meng disilih batange kok truk cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar kuwi awake dhewe. Kuwaton iso nglangkai batange Bagong. Buaya Semar Badrayaya. Oh, lakon mati sering apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawab-jawab. Ngapa Emir? Bejane ndek utek ora to. Kuwi lha gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki caturaken delok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadhep dempel. Lho. Tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang, aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira.
sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang di anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen ke, bentuke seramu tu. rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja-aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nanti? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Pak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ndang ngetutke kowe nyabrang segara ndang anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok. Udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Dede. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok sapa sing ngandani? Ki Lurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar, Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih, kula kalian ki Lurah Semar menika tresna sangat. Nek Semar loro, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sago. Saga. Es, ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Anggere lara ora tak suntike kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari iki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes wis kendramu mangkono. Nyuwun dipalilaipun Semar, Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuman. Tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis paken dawuh. Oh.
lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Eh, bapak niku kan dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengok ini, Pak. Ora-ora. Ngono yang brebes mili. Kene-kene lenggah kene. Bapak ki wong top e, wis. Ya. Waduh kedangan wan. Wis lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendino mentok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Tata-tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucaping orae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iye, wis tak kendhang. Kirulah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekapin ngabdi pun Anoman. Weh, ya orang ngono, orang ini desaku nak aku orang melu-melu kok ndak dukani karo Bapak. Inggih, iki lho rabat. Sayo serumpun panglangi lamun datototan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong prunanggana magawe gelarira wang wang wah sajae pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah lah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak pamboten purun diboyong karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula orang belani sapa-sapa ning kula belani karang kadempel. Ora sang dadakan pawadan kowe belani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gondeli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondeli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang noto kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki stand by ning kono. Nun, kowe iki stand by ning kono. Stand by mriko menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempeng. Malah ning kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh Kelurah. Malah dene larem belani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning sing satriya e.
ngerti ora? Tahu maca buku dong kowe? Anoman Gembong Mangliawan ya iki. Loh, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirae tak cangkinge sirae. Han, mboten dawuh. Arep dicangking siramu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Desa ya, Mas. Ayo.
kula ora mundur mung suwe Petruk kan rombolong pecah siramu Bang Cobi mati. Kau cikil becik al perang rasa kau kian gunem tanpa guna mungsuwe nolok garing sumbalmu kaya ya oh. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya edian biereng mumet jase tro endina kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok. Woi, dan ganti Petruk, ganti anane ya. Mut. Anoman ngamuk, kono kawan ngamuk, Petruk yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sik kula wae dan. Iki kanca mundur, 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 delik, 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 rasa melu kok ora mundur, delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong semal Bandralaya mbangane kula wae lemuk. Kula ming Anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ile-ile lho, Man. Wis sato ile-ile. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wa. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora kita ngalon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe.
lebu garing, lebu bakong anoman sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki aja ngamuk ya. Mboten samungsuh ndur anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki ping batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho ora penak to? Rasa dadak-dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, antil pisan gletak sampeyan isin. Yo lah. Iya. Lah mulo yo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni gareng kari mateni Bagong. Bagong mangan temati, gareng mangan temati, ming kari mateni Anoman. Lho benak to. Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Ini jame mepet, yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean iso mateni karo Petruk-Petruk urip yo men doya utang gawe iso. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iya ya, dadi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa ki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Pun sirah pun cengel pun jodoh pun wis nek cara satrio gentenan usung ngomong gentenan sapa wong aku men tokon ngantem kok wis sampean ora isin po diprisani piye akeh pangeran pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin nek cara kula wirang yo adiake buri yo padha-padha ampuhe Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petruk, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesuk ngapunten, ngapunten baleni. Dodo ya Petruk, wah, mak tusung. Ora apa-apa rame rame nyo pecah muri iya dodo riki muri dodo nyo ngene iki perang ora kokean polah ning temonjo dodo sirah sirah iya iki wis dikeke sip sip kok entuk palu semono gedene gong palu nggo nutuki aspal tak sileh men modar mate ora ampun yo ampun kaya ngewek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh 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 aduh. Aduh aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petrus setan. Ditokke sirah kula ora diantem antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget. Eh ladah. Oh man vertigo kula. Iye vertigo napa-napa kuwalik pripun niki eh lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang
kertane baro iblis lanat. Oh, Metro kantong bolong kala gareng bagong anoman. Ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawut ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cunda Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo jetutang tekan Durna Palan. Raja Melayu mungsuh Begawan Durna menggawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman Melayu ora tanggung jawab. Kowe arep Melayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Mulo tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cunda Manik modar kabeh. Terus Melayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngetuke Cunda Manik mati tenan. Eh Semen. Wis Semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Semira nututi to kowe. Ha ya ora wong kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Heeh. Skeneani nione iki. Aku nekat melayu terus kowe bengong. Ngoyak aku tok candhep meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh ya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Lah ngopo ngetutke? Padul bapak, ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu ning daerah tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ih. Ora jupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Melayu melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Matur sanipun bapak tiwasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dibekso Begawan Durna bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pangestunipun bapak kula nggih Pak Adre Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cunda Minak. Apa Gong Cunda Minak? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore ndasmano murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmano. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa ngonamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethoke, Bagong. Ora kepethok, Pak. Dae perapatan ngetan aku perapatan ngidul.
wis rasaku ki ana mongkene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati dewe. Lingani rolo macaring ratri, lilenggak canggani roka pisanan, aneng perang proto yuto, oh. Ayo, ojo bodon gelek neng burine Semar. Kene, sing kira kira mau nantang karo Pangeran Durnasaba, sing nantang karo Pangeran Durnasaba ngaku. Barang aku ngeligo kayak itu, udah mana bodoh neng burine Semar, bodoh peti arah aku. Ayo, cangkep ya ombo banget kayak. Kau ngomong gini, samplu ini wanangan gue. Kalau kau itu naik kayak. Tak incem bang, ngeligo itu udah mana orang digowa, pelinceng sih lah itu. Muni apa gue mau? Muni bogong. Muni matut, mana ada ngomba? Sabar, penemban, sabar. Semar mongso ditaidak martabat ing Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna wudu. Martabat. Wo, tak kira martabat. Mane ditaidak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matutura sing cetha syaraté apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esok iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Ngastina. Oh, lole, lole kentos walu gembol menyar-menyar duning dungkul wana dadi alas dadi wana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun pun paduka ngendikaaken, Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Purwaca dhawuh pangandhanipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya, sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngestaken dhawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya Man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang, kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak-plak-plak terus. Kowe iki nek angel kuwi terus anarkis ya sak. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing hati-hati ya aja kaya bocah cilik to iki. Ngestaken dawuh. Iya.
Wirikata Dyang Gatotkaca kinon mapak. Kinon mapak karko suto. Tegapiro Kresno parto maneher sakti niro bong. Apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur tur kali sampeyan kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu mala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Gareng nendi? Reng, apa? Dijan loro Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng kok tenane. Ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak. Dereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula derekaken monggo kundur teng Gareng Ngamarta. Yo nulung Gareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Den. Kula antu-antu rawuh Musa mapan wonten ing Karang Kadempo nira gantung capo nalika semanten ingkang wis budhal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing krayi Sang Lesmana dadan saronte inggale angrantu sowanipun Sang Anoman mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambaing Sang Anoman dadosaken kejo tinggale nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau. Marto Tomo
Mangyat kurdo kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang oh nun sewu sing ngene ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono wonten timbalan persasat kaya ngenteni sileming palwa gabusku mambang ing sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggah ing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar banjur menyang endi lenggah ing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel sedaya pengenalipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa Sekar Tunjung Sita sinuwun? Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusu inggone pun Kakang Gumelarana ing Jana Loka. Lagi sepisan iki awanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita Yayi. Aja wedi kangelat siadindisi ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Sita. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Sita prastha dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Anoman wonten timbalan bareng kadang Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun melang-melang penggaling pun kakang kuya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi nono nistaken dawuh sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diwaji kula dherekaken